Yuk kita kasih Katara Music, Katara Katara Musik. Profesional Audio. Nangis sajroning atiku nalika sliramu iku aku kudu sambat karo sapa tak suwon rino lan wengi muga-muga Gusti Sliramu wae hae ngono lho Mas. Kepenak. Heeh, Digantara Musik. Iya. Kudu ki lak kono kae kok. Napa niki mau Mas? Katara. Oh, Gatara. Oh, iya. Oke, engko dipotong Ini aku ngomong. paket komplit minimalis, Minimalis. praktis, higienis. Nah itu. Soalnya cukup 2 iki. personil. Heeh. Soalnya 3, 4 ki. 4 tempat. Patang mil yo. Iya, ning iki wis kepenak. Heeh, Gitu. jan wae. Jadi juga perlu kita informasikan lek enek acara cilik-cilikan mungkin mohon maaf Nggih. sak lingkungan nggih ngundang iki wae paket komplit beres. Heeh, praktis. Iya ora usah Mungil. dadak ngubungi kono-kono enggak, cukup kali Mbah Lurah. Cumil. Nggih. Nggih. Nomor Sebenarnya- teleponnya Mas. Oh ada Mbah Nomor Lurah tele- nanti ada. Oke, langsung Iya. japri mawon menika. Terkait ini tadi untuk yang penyanyi di sini juga masih kuliah, juga masih pelajar jadi hari ini tidak bisa hadir. Oh, tidak Iya. Yuk lanjut Mas. Setuwe kudune libur ya. Aja lali pawelingku. Gatara
Wong dua yo Piye? gayeng yo Mas. Kandane kok. Iki ngene. Gatara musik itu termasuk kategori mohon maaf yang baru muncul ataupun baru. Oh, walah, perdana ngoten Iya. Ini perdana untuk Gatara musik, termasuk juga PA Sewu niki ya perdana. Oh alah, oh iya Mas. Lali aku ya. Lho, kandhane Gak kok. eling. Oh Ryan berarti ya Mas. Oh, perdana iki. Ngerayan pertama ning gone Mbah Lurah Jonggol. Inggih. Iki muga-muga ya berkah Mbah Lurah, berkah Mas ya. Nggih, laris manis menika. Iki bote perdana Mbah Lurah ya. Nyari. Ditumbas ning Mbah Lurah dek wingi kok ya. Walah. Termasuk spesial. iki ya anyar Kendang. iki. Heeh, bungkus tok tapi. Layakno lek guayeng ya Mas Bakne ya. Kandhane kok ya. Reyenan. Nggih, ayo entekke. Ojo